Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ya Allah. Shiratal ladzina Bismillahirrahmanirrahim. Wa qalat li ukhtihi qussihi fabasurat bihi an junubi wa hum la yash'urun. Wa harramna 'alaihi al-maradi min qablu faqalat hal adullukum 'ala ahli baiti yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihun. Faradatnahu ila ummihi kay taqarra 'ainuha wa la tahzan. Wala tahzana wa li ta'lama anna wa'dallahi haqqun walakinna aktsarahum la ya'lamun. Wa qalat li ukhtihi qussihi. Wa qalat lan dawuh sapa Ummu Musa li ukhtihi maring dulure Musa, Maryam rupane Maryam. Ketika dilarungno ning gone Nil, ibuke Musa ngendikan teng dulure Musa rupane Maryam qussihi. Qussi nututono sira hi ing Musa itabi tegese nututono sira asarahu utawa israhu samene israhu ing gurine Musa hatta taklami sehingga ngerti sira khabarahu ing critane Musa. Cara Jawa gak tega kan nututi iku terus critane piye fabas surat mongko ningali sapa ukhtuhu bihi ing Musa absarat tegese ningali sapa ukhtu Musa ing Musa anjunubin saking panggonan sing adoh. Min makan tegese saking panggonan baidin kang adoh. Oleh delok ikhtilasan krana delok sing nyolong-nyolong ya, delok sing curi-curi pandang jadi ikhtilas, delok tapi ora ketara perhatekno jadi ikhtilas. Wa hum utai alu Fir'aun iku layas uruna iku ora ngerti sapa alu Fir'aun keluarga besar Fir'aun to Fir'aun wa malauhu. Anna atau mene Maryam Anna sak temene Maryam ukhtuhu iku dadi dulur wedoke utawa dulur wedoke Musa. Wa ana halan sak temene Maryam iku tarkubu. Mboten Maryam Isa nggih Maryam dulure sinten? Musa. Wa anna halan sak temene Maryam iku tarkubu iku neliti utawa ngincen-ngincen sapa Maryam ku ing Musa. Wa haramna lan ngalang-alangi ingsun, maknane haram iku ngalang-alangi temen. Wa haramna lan nyegah ingsun alihi ing atase Musa. Ingsun cegah almarodi'a ing pira-pira wong wedok-wedok penyusu, wong wedok-wedok sing tukang nyusui mingkoblu saking sedurunge iki, sedurunge peristiwane Musa bali ning ibuke qabla roti. Tegese sedurunge balike Musa ila ummihi maring ibuke Nabi Musa. Mana anahu tegese ngalang-alangi ingsun hu ing Musa min qabuli tadimurdiatin. Saking nampa penyusuane wong wedok sing nyusui. Ghaira ummihi kang saliyane ibuke Musa. Dadi delala Musa yang kecil iku nyusu liyane ibuke ora gelem. Falang yakbal mengko ora nampa sapa Musa sadya wahidatin ing susune wong suci. Minal marodi isang pira-pira wong wedok penyusu al-mukhdarati kang den hadirna lahu krana are Musa. Faqarat mengko dawuh sapa ukhtu dulure Musa dawuhe ngekeki solusi nek gak ana wedok sing iso nyusui anak angkate jenengan kula saged dudono hal ajullukum ala ahli baitin. Hal adulu ana tanujun ingsun kum isra kabeh ala ahli baitin ing atase ahli keluarga. Lama ro'at wani ngendikan ngono semangsane ningali sapa Maryam khunu wahum khana yahnu khunuwan ing rasa sayange alu Fir'aun alihi ngatasé Musa. Napa jenengan butuh keluarga yakfuluna ingkang nanggung sapa ahlul bait hu ing Musa lakum krana sira kabeh. Bil irdo iklawan menyusui wa ghairi lan yani irdo. Wa hum utawi ahlu baitin lagu maring wong kono rasa dirujukno wae lagu maring raja utawa maring Musa wae rujuke ping kalih iku nasibuna iku
Wong sing duwe niat apik, manane nasihat ku perkara sing duwe niat apik. Iku jenenge nasihat. Wa fusirat utawa wa fassarat. Wa fassarat lan nafsiri sapa sinten Maryam. Dhamira lahu ing dhamire lafat lahu. Ditafsiri bil maliki kelawan raja. Jawaban kron dadi jawab lagu maring alu Fir'aun. Fa ujibat mongko den turuti sapa Maryam. Dituruti fajaat mongko teka sapa Maryam bi ummihi lan ibune Musa. Faqo bila mongko nampa sapa Musa sadjaha ing penyusuane ibuke dhewe. Wa ajabat hum lan angqabulihi bi annaha wa ajabat hum lan jawabi sapa ummu Musa hum ing ala Fir'aun angqabulihi sangka sebab nampane Musa. Oleh jawab, kenapa orang lain semua susuannya ditolak kok kalau Anda diterima? Oleh jawab bi annaha lan sak temene ummu Maryam apa sinten ummu Musa iku thayyibatur rihi iku wangi ambune thayyibatul labani tur bagus susune. Fadina mongko ngidini sapa Fir'aun laha maring ummihi fi irdaihi ing dalam yusani Musa. Fi baitiha ing dalam omahe ummi Musa. Farajaat mongko bali sapa ummi Musa bihi kelawan ummi Musa. Dadi Nabi Musa akhirnya balik ning ibuke dengan status dadi buruh penyusuan. Kama qala ta'ala faradatnahu ila ummi. Faradatnahu mongko baleno ingsun ing Musa ila ummihi maring ibuke Nabi Musa. Kaya takor supaya dadi tenang apa ainuha apa mripate utawa pandangane ummu Musa bi kok iklan ketemu Musa. Wala tahzana lan supaya ora susah sapa ummi Musa hina idzin nalikane mengkono-mengkono rodatnahu ila ummi. Wali ta'lama lan supaya ngerti sapa ummu Musa ana wa dawa satune janjine Allah. Birodi iklan balekno Musa ilaha maring ummihi ku hakun iku hak. Walakinna aktsarahum tapi ini utek akeh manusa ayna satiksa akeh manusa mulai alamuna iku ora ngerti sapa annas biha dal waqti lan ikhlas janji wala bi anna hadhihi lan wong ya ora ngerti sak temene iki wedok wong wedok niku ukhtuhu iku dulure Musa wa hadhihi lan ya ora ngerti sak temene iki wong wedok iku ummu ibune Nabi Musa karena artinya satu perempuan yang satu saudara wau sing neliti wau yang satu ibunya jadi hadhihi ukhtuh wa hadhihi ummu. Fama kasa atau fama kusan saminya. Fama kasa mongko meneng sapa Musa indah ana ing sandinge ummi Musa. Akhirnya di rumah ibu dhewe ila an fatomatu. Tumeka yen to nyapeh sapa ummu Musa ing Musa. Wa ajra lan nglakokno to lan gaji sapa Fir'aun alih ing atase ummi Musa ujrataha ing opahe ummi Musa. Mergo diduga atau dianggap orang lain yang menyusui Musa itu karena anaknya Fir'aun digaji. Likul yaumin iku duwe saben-saben dina dinarun te sak dinar. Ya akeh tenan sedina iku sak dinar. Padahal dinar iku 4,2 gram. Pinten 4,2 gram. Jadi satu hari digaji hampir 2 juta ya kalau 1 gram 400 sedinane. Mergo nyusui anake napa? Anake rojo. Wa akhadatha lan ngalap sapa ummi Musa ha ing ujrah nyusui anake dhewe tapi yang gaji dikira wanita bayaran. Kena apa ibune Nabi Musa mentolo nampa opahe padahal menyusui anaknya sendiri. Mergo li annaha krana sak temene ikilah dinar iku malu harabiyin anggap ae donyane kafir napa harbi. Ana kena disalam tempel wong fasik wis niati dienggo wong fasik malah dienggo elek dienggo wong saleh. Dadi saleh. Lah anak nasib elek ketularan dadi fasik. Mergo rezekine kok wong fasik berarti ra wali kok terkontaminasi. Tapi nek ahli fikih jan ngoten. Kula bolak-balik fatwa teng mriki. Paling angel ngadepi duwike wong fasik. Ana wong biasa mabuk, biasa medok. Terus pas sadar salam templek ning kowe 200.000. Mbok balekno nak kumat fasike dienggo biaya fasik. Mbok lebokno weteng mbok diketularan fasik. Mulane rumus gampang lomo, wis gak ono fakir miskin, gak ono masjid wong ora roh kahanane fasik. Mergo nak dipangan fakir miskin tetep dadi halal mergo darurat. Mergo napa?
Tapi kowe balekno ya haram, engko kuwatire dienggo kekuatan pas. Mbok pangan dhewe ya haram, kowe ora pati mendesak kiai kok doyanan. Mulane jari bapak niku kena kepenalin niku pokoke cuma sing mlebu wetenge mana anakmu dhuwitmu dhewe. Utawa umpama dhuwite santri utawa dhuwit salam templek ngenteni nganti lesu mutor. Nak nganti lesu mutor umpama haram ae dadi halal mergo wong lesu banget iku paribasane mangan barang haram ae dadi halal. Mergo napa? Mutor kepek. So, nah saiki wong ora mutor permangan tantu, permangan lah iku sing mari haram iku mergo wis donyane syubhat mangane tantu. Lah yo kere ora wali wae. Jenenge kere iku kudu napa? Wali. Ora di donya dikisap papane. Sebelum wong marah zaman akhir malah luwih entek akeh nak mangan. Timbang sing napa? Sugih. Jadi gedhe wong melarat dosa ndukung nemen-nemen yo kliru wong kelakuane mun do ngoten. Ora kuwi zaman BLT niku warung-warung kok kathah sing nate ngaji bapak jadi tangger wae BLT niku. Montok 300.000 ora tok omah, terus do marung sate mulai kare 50.000. Ngene kuwi bapak takoki, kok ora mulai itu? Niku iki pokoke mangan enak riyen mengke luyane digekno. Bojone. Mbok haramno iku sakake, mbok halalno ya kelakuane ngene iki wis ngene wis. Dadi ngeten nggih masalah malul harbi. Mulai dulu lama itu enggak henti-hentinya ngendikan, anggap baik ku penyitaan. Jadi misalnya kados Freddy Budiman duit 1 miliar. Terus dikekno kiai atau dikekno polisi misal. Sajane polisi ini secara hukum syariat boleh menerima uang 1 miliar dari Freddy Budiman. KPK haram menangkap. Cara fatwa oke loh ya. Loh oke ojo kaget ngomong barane. Karena dengan diterimanya 1 miliar di tangan orang baik, berarti ada penyitaan aset yang potensi dipakai keburukan. Paham ya? Tapi kalau itu dianggap begitu betul, uang itu lalu dilaporkan ke negara. Kalau kiai harus dilaporkan ke misalnya lembaga-lembaga sosial. Tapi hukum tetap jalan sesuai aturan, bukan itu menjadi suapan, menyuap sing dadekno tidak tegas terhadap hukum. Karena kalau Anda tidak menerima berarti Anda membiarkan orang fasik masih punya uang banyak. Artinya masih punya kekuatan banyak. Jadi memang masalah-masalah itu yaitu tadi. Fir'aun punya uang tiap hari 1 dinar dikasihkan ibunya Nabi Musa. Uangnya Fir'aun itu haram. Nabi Musa ibunya menerima itu. Karena kalau harta orang harbi di tangan mereka tetap dipakai kekuatan kezaliman. Kalau di tangan kita dipakai kesalehan. Mulane kalau bolak-balik matur, sing mari halal iku saleh mun ngatur. Sing mari halal iku saleh. Saiki kowe saleh ta ora ya ora. Tapi kan oleh ngaku saleh. Nek ora saleh nggih ngaku apa? Jadi pancen paling angel gitu. Terus yang Mesir niku nggih Al Azhar kadang untuk sumbangan macam-macam. Kanjeng Nabi riyen niku nyurati raja Mesir mboten purun Islam. Tapi ngekei hadiah Nabi kathah. Termasuk riyen model riyen ngekei hadiah Maria Al-Qibtiyah. Iki ditampi. Supaya pancen paling angel tengene bab-bab. Kula niku nanti saat ini nak ketemu pangeran Jimben itu pokoknya anut fatwa sing global ini malah anut fatwa sing didhawuhna ulama global ini malah. Jadi misalnya sama untuk sumbangan ke Amerika atau ke Australia untuk pendidikan, buat tolak ya oleh sanggup baik ya waroi mbek goblok maksudnya. Dari segi waroi bagus, artinya Anda tidak memakan harta orang haram. Tapi dari segi fikih strategis kamu bodoh, karena kalau harta Anda dikuasai orang soleh, kembali ke yang tidak soleh, potensinya tidak soleh. Jadi itu masalah-masalah yang jadi perdebatan ulama-ulama fikih mulai dulu. Mestinya Anda menerima, anggap aja penyitaan, kemudian dari penyitaan itu digunakan sesuatu yang pasti baik. Lah nek kowe kuwatir
Subhat ya aja mangan, anakmu aja kei, keluargamu aja kei. Tapi aja balekno kok dienggo maksiat. Ya pokoknya walhasil aja nafsu ya angel tenan. Buktinya ketika Nabi ngendikan somben umatku itu buka kunuzu Kaisar. Kaisar Romawi sing naklukno Palestina itu somben kalah ambek umatku. Ketika ada Nabi walatun fikunna kunuzaha fi sabilillah. Lalu aset-aset itu menjelma atau akan diinfakkan oleh kalian fi sabilillah. Dulu misalnya istana putih. Istana Putih itu tentang Philadelphia sing sakniki nderek Jordania. Niku riyen sing buka Umar. Riyen andarane yo Qasrul Baida. Dadi White House sing teng Amerika niku niru Philadelphia sing teng putih. Jordan karena kota Kristen. Riyen Nabi istilahnya Qasrul Baida, gedung napa? Gedung putih. Mergo wonten batu-batu putih teng mriki. Intinya dari istana kekafiran ketika ditaklukkan Umar langsung menjadi misalnya masjid atau tempat ngaji. Padahal semua fasilitas itu dibangun dengan harta haram. Tapi kemudian setelah ditaklukkan langsung menjadi tempat ibadah, menjadi hal yang halal. Kamu nggak boleh menyoal ini dari harta yang haram kok ujug-ujug dadi halal. Wis ora usah ngono. Mergo nak mbok penggel iku kabeh wae Allah Subhanahu wa taala. Kaya Nabi Musa diundat-undat Firaun, alam nurabbika fina walida walabitha fina min umurika. Musa kek wani aku cilik tak rumah aku. Kowe mangan nganggo donyaku. Pangeran bela nabine, jare sapa wakmu? Wakku jare. Jare sapa iku donyane Firaun donyane? Donyane sinten? Allah Subhanahu wa taala. Lah padha kira usah takok, kena apa Nabi nak perang menang kok donyane wong kafir disita. Iku ora berarti ngerampas donyane wong kafir. Ya cara lahir wae wong kafir, tapi hakikate wae Allah Subhanahu wa taala. Dan Nabi kalau tidak menyita malah salah karena membiarkan harta milik orang kafir dan nanti dipakai kekuatan, kefasikan. Nah, itu beda mek perang kados teng Syria sakniki. Riyen perang riyen iku enak. Sing Kanjeng Nabi mesti bener, Abu Jahal Abu Lahab mesti salah. Lah perang saiki kan pemimpinnya ora mesti bener, musuh ora mesti salah. Lha iku sing bedakno konteks sekarang sama konteks dulu. Mani Imam Malik nanti ditangguti. Ya Imam Malik, apakah ketika kita keluar dari imam itu berarti kita buhot orang yang melawan imam? Jadi Imam Malik, nak pemimpinnya kaya Umar bin Abdul Aziz, kowe ngelawan ya buhot. Tapi nak pemimpinnya fasik, engko wong fasik rak musuh wong fasik ben kono ben mati bareng dari Imam Malik jare ben kono ben mati nopo bareng. Karena kudeta-kudeta dalam sistem mulkan, guys, dalam sistem kerajaan itu mesti seperti itu. Bashar Assad yang mempertahankan kekuasaannya, yang pemberontak juga demi akses-akses politik internasional sing mbok kono niate. Tapi sama-sama kowe ngrasa sahid iki ra jelas benere, kowe ngrasa sangit ya ora jelas salahe. Nah dhisik perang daerah Nabi nak Rasulullah mesti benere, musuhe mesti salahe. Penak. Nah, tapi nak kowe daerahno wong saiki, masuk kiai lah. Kan bingung. Musuhe yo salat, kiyaine yo salat. Kono yo Allahu Akbar, kono yo piye gitu. Cara kowe dadi malaikat, dadi pasit terus piye gitu. Nah kalau seperti itu tidak berlaku ada penyitaan yang menjadi ghanimah atau penyitaan perempuan yang jadi amat. Itu tidak mungkin karena ora jelas bener, ora jelas salah. Jadi kados ben sampean roh duduk perkara. Makanya beda ketika Nabi kena khitab misalnya fakulu mimma ghanimtum halalan thayyibah. Harta yang disita dari orang kafir itu boleh dimakan Nabi dan para sahabat halalan thayyibah. Karena harta ini milik Allah dan kembali ke kekasihnya Allah dan pasti digunakan untuk kepentingan agama Allah. Sehingga meskipun dari orang kafir secara lahir tetap ono khitab fakulu mimma ghanimtum halalan thayyibah. Silakan harta ghanimah itu kamu makan secara halalan. Tapi kalau kita sekarang tidak bisa seperti itu. Kita dekat orang kafir sampai untuk proposal duit, ternyata kita mudahana sama mereka, kita basa-basi sama mereka. Kadang menjual sebagian kepentingan Islam.
Ya itu sing mari haram. Tapi nak mbok balekno, ya mungkin haram juga karena pasti menjadi kekuatan orang. Hingga misalnya ono tukang judi nyalami templek kula 1 juta. Gus, kula lagi kepen waras, kepen ngaturi dhuwit jenengan 1 juta. Terus rata tompo. Ora cung aku mau ngono dhuwit haram. Baru balik, beneran tak gue tombok meneh kan malah repot kan. Nah, sing biasa ngelonte misalnya 1 juta tombok beneran rasido, kena tak gue tuku neh. Malah repot tuh. Wis tompo ae. Awakno Mustofa anak gelem tak ana Ruhin, gak gelem nes. Gue bangun jembatan wis ben. Wis pokoknya penting aja mlebu wetengmu. Sarane ulama-ulama dulu gitu. Kamu nyita itu pakai hukum fikih supaya enggak dipakai orang zalim. Saya ulang lagi, kamu nyita itu niati supaya enggak dipakai zalim lagi. Tapi jangan kamu makan karena kamu takut kemasukan harta nopo haram. Pun niku benar. Jadi sebetulnya kalau betul misalnya ada bandar narkoba memberi uang ke orang kiai atau ke polisi itu boleh nerima. Tapi nerima ini diniati menyita supaya ini tidak ada di siklus kekuatan kefasikan. Tentu nanti ada aturannya misalnya di kepolisian dilaporkan KPK. Kalau kiai mungkin dipakai amal baik. Tapi hukum tetap berjalan. Tapi kalau jodoran itu haram, nadarane haram berarti kamu membiarkan orang fasik tetap menguasai aset. Paham ya? Mulane ibu Nabi Musa dikai 1 dinar sangka Firaun ditampa. Karena dengan dipakai ibunya Nabi Musa digowong soleh mesti kegunaannya juga soleh. Tapi kalau dikembalikan nanti berarti dimiliki orang zalim lagi, pasti kegunaannya juga beda. Paham juga lo maksudnya? Ini dari Imam Suyuti wa akhadatha, kenapa ibunya sinten Musa menerima upah dari keluarga Fir'aun padahal upah ini pasti dari aset keharaman mergo li annaha malu harabiyin karena itu dunyane wong kafir harbi. Kalau dikembalikan berarti menjadi aset atau kekuatan keharabian, kekuatan kefasikan. Jan paling angel ngene bab-bab ngono. Kita duwe nafsu. Kita paling repot mari duwe nafsu. Kumpul wong ayu sahabat, kumpul wong elek ngenyek jeneng serepot manusa. Dosa tok. Ya padha gedene. Kowe sahabat mek wong ora bojomu ya dosa tenan. Kowe ngenyek wong untune metu ya dosa tenan. Ya repot. Kumpul wong sugih ketomak ya dosa, kumpul wong cilik nyepelekno. Dengan kumpul rukene ora dosa ngono. Ya ora gedhe, ora cilik. Tomak ira di dhuwit darane melarat awake lemu. Dadi sangat dadi. Niku mboten enten dosane blas niku wis aman kok niku aman. Mun kula pikir, nek kanjeng Mustofa cek rawan dosa. Wong ketemu semangat ngenyek. Dadi wis menarik kok budine niku. Iku rawan dosa ngoten. Dadi ketemu wong sing semangat. Secara Jawa lahire gak dikalungi napa? Usus. Jadi wong Jawa nak lahire dikalungi usus nang wong napa? Senang, angger gak kebulet tenan. Iku hebat Imam Suyuti. Jadi dianalisis kenapa menjadi halal karena li annaha malu napa harabi. Terus cerita kedua misalnya Nabi Ibrahim. Kabeh nabi ku ana khilaf. Niku rumono tenan nggih. Kula nembe tertarik ngendikan fikih sing nate didhawuhna para ulama-ulama. Imam Bukhari niku gadah bab ning akhir kitab Bukhari jenenge Kitabul Khilaf. Napa Kitabul Khilah. Khilah itu rekayasa hukum. Ya khilah niku apakah khilah itu boleh? Jawabnya Imam Bukhari, kowe ora usah takok oleh ta ora, kowe tak critani ngono wae. Wong ndekne ora iso nganalisis itu tuh karena manusia punya nafsu tapi ya duwe kecerdasan. Jare sapa bodoni Nabi atau bodoni? Nabi Ibrahim nggih bodoni, gak bodoni ya repot. Ana raja ning kawasan Palestina, niku raja maniak perempuan, angger wong ayu ditangkep. Orang ngono tok kirim mata-mata khusus ngawasi wong ayu sing melintas ning daerah kerajaan ini. Anak elek kon ngembarno, anak ayu kon nangkep. Wis kondang oleh dhisik ku wong maniak perempuan ya kan. Suatu saat Nabi Ibrahim liwat ambek Sarah. Sarah ku ayune ra karuan. Ayu-ayune wong Palestina nggih Sarah. Mergo mulai riyen jan Allah di sunah Nabi mesti bojone ayu. Terus kiai bebo niru, tapi yo kadang orang sing kesampean orang sing ora. Nggih, dadi kowe nek dadi kiai iku yo sakjane cara sunah iku
bojone ayu. Sajane. Tapi ku hukum ya. Hukum iku ya kalah mek takdir, paham. Hukum kalah mek takdir. Ya mok sajane ngono. Sarah iku ayu-ayune wong. Wah, pengawale seneng mergo berhasil nentokno raja, wong wedok napa? Ayu. Bareng lapor raja, laqad marrat fi mulkika imra'atun hiya min ahsanin nisa. Niki melintas seorang perempuan yang tercantik sih. Tangkep. Tangkep Nabi Ibrahim diceluk, takoki rajane. Man hiya, dia itu siapa? Ibrahim wis pinter. Wong Nabi mesti cerdas. Nak muni bojone mesti dipateni karena problem wong cantik itu pasti nak di bojone iku problem. Makanya mesti nak aku bojone dipateni pinter. Hiya ukhti iku dulurku. Oh dihormati, engko dulur ayu. Wong nek dulur ayu mesti dihormati. Sarah protes. Nabi jebodoni. Jadi pas omong-omongan loro iku Nabi kok bodoni ora. Fa wa ma'ala wajil arti. Man aslama ghairi wa ghairuki. Sak donya sing Islam aku mbek kowe tok. Fa anti ukhti fil Islam. Kowe dulurku ning Islam. Tapi tetep bodoni deh. Muni dulur. Dihormati Nabi Ibrahim. Muga didulur ayu. Bareng Sarah ape dikeloni raja wau pancen keramat terus salat, tiap ape menyentuh niku tangane raja jimpe sampai berkali-kali. Lah raja iki raja geblek tenan. Bareng berkali-kali reso menyentuh Sarah terus tangane jimpe, salak iku jimpe. Oleh nyimpulno kok ngene mbek pengawale. Pengawale don, setan mbok terno aku. Mbok oleh nyimpulno ora ordene ora roh keramat ora roh mukjizat, iku setan kok mbok. Wis bebas. Bareng bebas malah Sarah itu dikai Hajar sebagai kompensasi ini dikai sinten. Yo wis. Saiki pertanyaane yo kudu ditampa. Nek ora ditampa berarti Hajar kembali didikan ala kafir. Nek ditampa dididik ala Ibrahim. Paham kan yo nek ana wong rondo ayu seneng kowe kudu mbok tampa. Nak kafir ya, warga nak ora mbok tampa dadi tetep kafir. Tapi nak mbok tampa nasibe luwih elek. Ya wajib mbok tolak. Mergo zaman ora mbok bojo apik, mbok bojo tambah elek. Ya koyo ngono hukum iku ya. Paham tak maksudnya? Ya paham ya. Ya tenan iki hukum ya. Ya mulane ya ana cerita. Dadi nabi ya kadang bodoni, tapi bodoni nabi iku mimbabi hasanatil abrar sayyatul muqarrabi. Nek perlu bodoni ya bodoni, tapi bodoni pinter wae. Terus ana ulama darani hakikate ini ora bodoni tapi tauriah. Tauriah itu melafatkan satu kalimat yang bias, yang lawan bicaranya mengira iya padahal tidak. Lah iku kaya wahum lahu nasihun. Dulure Nabi Musa itu ditakoki, lho kowe kok kenal? Kok iso milihno cah wedok sing kenek utawa sing dicocoki susune mbek sinten? Musa. Jangan-jangan kowe iku keluargane wong wedok iku. Akhire dekne maksudnya lagu iku orang itu pada keluarga Firaun loyal. Jadi dekne maknane lagu iku kepada raja. Paham ya? Ora kok lagu kepadamu Musa. Padahal pertama maksudnya lagu ya Musa. Orang itu pasti punya niat baik lagu maring Musa. Bareng. Kok kamu tahu kalau dia punya niat baik sama Musa? Jangan-jangan kamu keluarganya. Ndak ada lagu maknane uning raja. Lah mulane kowe muni saya mencintai dia. Wong wit bojo curiga. Dia iku sapa? Padahal pertama dia maknane cah wedok. Mustafa tahu dia iku sapa? Allah maksud. Mergo dia iku. Mergo nek wong wedok masalah kan. Terus menculak. Sapa maksudmu? Ya maksudnya dia. Lah iku mulai dhisik yo do pinter bodoni iku njen kuno. Nggih dadi bodoni iku napa? Lah bodoni sing elek iku nak ngakali pangeran. Iku mau wong Yahudi dilarang berburu dina Setu. Akhire ndekne gawe jebakan jaring dina Jumat. Angger iwak wis mlebu ra iso bali, jupuke dina Ahad. Dadi gawene Jumat. Ora jipuk. Sementing ora Setu. Pangeran dijak khilaf-khilaf tuh kok. Pangeran tetep ra gelem diakali ra gelem. Tapi nek padha menusane oleh akal-akalan oleh asal masalah. Jadi oleh misalnya wong nyangka Mustafa wali ben do takzim. Daripada disangka wong elek kowe suudzon, nek nyangka
wali. Tapi nak nyapa wali keduduran ya wis keberatan ya pokoke ora ngono ora ngene penting dadekno wong napa Gusmu. Ngancar wong kuno kan ngono. Jogeman nyepelekno pengemis iki soe Nabi Khidir. Sakjane sakake Nabi Khidir. Wong kok nasihat wong kuno-kuno ngono jogeman kenyek pengemis. Nak menawa iku wali utawa nabi. Ya sakake Nabi Khidir apa sini. Tapi barokah paham iku nak ana wong pengemis wong terus nyepelekno mergo wedi nak Nabi. Lah Nabi Khidir gak dhuwit Rp200. Tapi lumayan niku ketimbang muni elek terus nyepelekno wong. Ya semua akal-akalane wali-wali dhisik ya semua. Tapi kok akal-akalan apik. Ya semua mulai dhisik wong kudu nganggo akal. Mulane anggere wong khusyuk ora pati ndek akal, wong kudu beling sithik-sithik. Mulane ulama mesti ana belinge, mergo diwarai khilah. Diwarai napa? Khilah. Khilah iku akal. Kabeh nabi yo ngakali nak ngadepi wong kafir. Gue masyhur. Sama tak ceritani ini ben roh tenan. Perang Ahzab itu perang yang enggak mungkin dimenangkan umat Islam. Jenenge perang Khandaq. Perang apa? Khandaq. Ahzab itu jamaknya Hizbin. Hizbin itu pasukan, kalau Ahzab beberapa pasukan. Ini ruangno tenan. Mekah tok Madinah itu 460 kilo, sinten? 460 kilo. Kaya apa aduwe pakai unta. Nabi dikepung wong kafir Mekah, Nasara Najran, Yahudi Bani Quraidah, mbek Yahudi Bani Nadir. Ada 4 kekuatan besar sing mau menghancurkan Nabi. Dan Nabi mati itu sudah kebiasa dari Nabi tenang ya. Gimana kalau menurut Anda kita ngadepi Ahzab? Saya ingin rebukan sama Anda, sama kalian. Walhasil dari Nabi mati ya wis enteni ning omah. Walhasil tersamaan Al-Farisi usul supaya dibikin Khandaq. Khandaq itu satu parit luas yang ukurannya jaran terbaik tidak bisa menculot. Nabi ya setuju, masuk akal setuju. Bareng supaya hari ke-16 nopo 26 sudah berhari-hari dikepung wong kafir. Bani Quraidah dengan Nabi itu hanya berjarak sekitar 6 kilo, enggak sampai. Ingat ya, hanya sekitar pinten? 6 kilo. Mas'ud bin Nu'aim bin Mas'ud. Nu'aim bin Mas'ud itu pun Islam. Dia ini teman dekatnya orang Yahudi, ya teman dekatnya orang kafirku Quraisy. Marani Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, keadaan begitu buruk bagi Anda. Anda dikepung berhari-hari tidak bisa keluar dari Khandaq. Dan saya ini sudah masuk Islam tapi enggak ada yang tahu kecuali saya dan Allah. Jadi Nabi, yo sapi iki ora usah ngetokno Islam. Kula akalane ya Rasul, yo nak akali yo ora apa-apa. Nawani dhewe jenenge Nu'aim bin Mas'ud itu tukang akali. Ya Rasulullah, kula akali nggih tiyang-tiyang kafir. Iya aja. Nabi ngendikan iya perang ya akal-akalan dari Nabi. Final harba khit'ah. Jenenge perang yo akal-akalan. Tenan. Pertama itu marani sapa? Marani Abi Sufyan. Zaman itu Abi Sufyan cek kafir. Abi Sufyan bapake Muawiyah. Nggih bapake Umi Habibah sing digarwa sinten? Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi yo garwa anake Musa Umi Habibah putrine Abi Sufyan. Dulure Muawiyah Nabi ipene Muawiyah. Sayyidina Ali mantune Nabi, Muawiyah ipene Nabi. Ada kowe ada bela Sayyidina Ali anti Muawiyah, lha mangsa Muawiyah sapa ngipine jeneng? Aneh-aneh wae. Mune ra melok-melok malah penak. Mbok mergo ora paham, mergo piye pokoke muni ra melok-melok. Abi Sufyan ngomong ngene, ya Aba Sufyan. Kamu tahu kan saya ini orang yang mencintai Anda. Ya, saya tidak akan curiga sama kamu. Wong kudu diutek. Kowe iku goblok tenan. Goblok piye? Anda ini yang cerita ke siapa orang Bani Quraidah dulu. Raja Bani Quraidah ngomong, kowe kok nganti wani perang perkara nang saya didukung orang kafir Mekah. Mereka semuanya ke sini dan perang ini pasti kita menang karena enggak level jumlahnya ada banding. Raja Bani Quraidah ngomong, kowe oleh goblok goblok itu orang diaturan, goblok itu yang pantas. Tapi ya, wong-wong itu nak berperang menang terus mulai. Nak mulai kita tetap tanggane Muhammad dan para kanca-kancane Muhammad. Ashab itu ya konco. Mesti dendame ning kowe. Jangan iya. Karena orang Mekah itu 460 kilo. Mereka ngeluruk ke Madinah. Setelah perang menang kan mulai. Dendamnya Muhammad dan teman-temannya pasti ke kamu. Mulane itu diakali tok. Ojo gelem. Wah, kurang ajar Abu Sufyan jare raja sinten. Bani Quraidah. Bariku sisuke ku dina Ahad, dina Sabtu dekne ngerti. Dadi bodhonine Jumat sesuk iku Sabtu. Moro Abu Sufyan. Kowe iku diakali tok mek wong-wong Bani Quraidah itu. Dekne rawani perang menyerapati niat.
Mulane dulur-lur, agak jelas akhirnya. Jadi Abdul iya tak angen-angen ra jelas. Nak pancen niat perang tenan sesuk jak perang. Nak pancen gelem yo loyal tenan, nak ora berarti pecundang. Yo, warani Abdul warani. Wah, serat jelas sesuk perang. Wong Yahudi tersinggung. Sesuk iku setu. Hari yang kita hormati itu gak ngergani agama, itu karan dewe. Barokahe diakali sinten Nu'aim bin Mas. Jadi ngakali itu ya penting. Tapi ra usah diwarai, mergo wong-wong wis pinter. Mulane ulama tetep ra perlu nglegalno ngakali, mergo ra usah diwarai wis do. Cuma dasar wong ora saleh ngakaline kanggo kepentingan dunya. Nek wong saleh nggo kepentingan agama. Tapi gak mungkin kita ngajari ngakali ku apik, Jung. Kan ora mungkin. Hukum ya kena diakali. Ben ape di wedhus 40, kepengin ora zakat, setahun kurang sedina 11 itu. Utawa dulu ora wajib, mergo mok 30 son. Tapi jare pangeran sampean sing jenis ngene iki mlebune neraka diadai to. Terus dilebokno neraka. Nek takoki lho Gusti salah saya apa? Enggak salah. Saya juga enggak masukkan Anda ke neraka. Mau nglebono to. Kowe ngakak. Akal-akalan mbek pangeran tetep menang. Lane ngakali sing ra oleh ngakali napa? Pangeran. Nah padha menusane ya oleh. Asal kanggo kemaslahatane aku. Iku riyen ya dadi Nu'aim bin Mas'ud iku sahabat sing diolehno Nabi ngakali. Mergo perang mesti akal. Kaya Rasulullah badhe hijrah saking Mekah teng Madinah. Niku misale Madinah iku Banyumas. Niku Nabi mlayune ning arah Surabaya. Akhirnya musuh-musuh iku ngejar ning arah Surabaya. Padahal Nabi arahe moro Banyumas. Jadi Nabi mencitrakan seakan-akan ndak ke arah enggak ke arah napa? Madinah, tapi ke arah perbalikan. Padahal Nabi menuju Madinah. Nabi secara lahir nggih ngakali. Andai kan Nabi gak ngakali mungkin sudah dikejar malam itu. Nabi badhe miyos ya maca donga ya nubuwah. Sayyidina Ali kon nganggo kemule ben wong kafir fokus nganggep Nabi masih di situ. Ternyata Nabi sudah keluar. Bareng wong kafir ger nginceng, oh masih. Dinceng nek masih. Bareng esuk didelok jebule Sayyidina iku ngakali to. Ya ngakali. Lah saiki wong saleh iku wong paling ra pinter ngakali. Ngakali bojo lho ora iso. Wayah ya konangan, kere ya konangan, kekurangane yo. Nah iku sinalillah wa inna ilaihi raji'un. Kudune wong saleh ya pinter. Ngakal. Kaya kiai kan pinter ngakali bojone bebo lunga. Sawangane kan duwe aktivitas, padahal wong dolane kanca-kancan. Wah, curang. Ya tapi ku luwe apik dibanding omah tukaran ada silatur. Lah anak bejo ya untuk rezeki, anak bejo ya wis. Niku yo ngakali tapi ngakali apik. Abu Bakar nggih sami, masyhur. Abu Bakar ketika nggawa donya akeh niku agahe niku wuto, abiku khafah niku wuto. Ditakoki mbek bapak Abu Bakar donya sak menaki mbok gawa iku sing mbok sisakno kanggo keluarga niku opo? Kantong sing biasa dicekel bapake ora digawa. Padahal isine wis watu, dicekel. Ya dekne ra bodho sing mbok tinggal napa iki sing kula tinggal. Ya wis akhire bapak ya wis nak emas sing akeh iki. Padahal digawa hijau. Mbok arani ngakali ya ora ndekne mau ngomong niki sing kula tinggal kan ora muni niki sing nyukupi. Namuni niki sing teng kantong niki sing nyukupi keluarga keliru wong watu kok nyukupi. Tapi nak muni niki sing kula tinggal, pancen ditinggal wong pancen ora wong watu kok digowo. Tapi aja terusno lho ya. Temake tak critani ya. Dadi wong iku kudu ana cerdas. Umpama Nabi Ibrahim muni iku napa? Bojone mesti dipateni. Mergo wong ayu iku probleme bojone. Kaya cerita-cerita pendekar ana sinden ayu mesti dipateni mbek raja-raja mergo bojone. Dhisik cerita dhisik raja-raja dhisik wae ra sapa ya ora usah tersinggung. Wong senam kok GR. Iku cerita kuno, ora cerita saiki ya ngono. Dadi Nabi Ibrahim muni sinten? Niku lah padha Sayyidah Maryam ibuke sinten? Dulure sinten? Nabi Musa, anak ibu Musa rata-rata lama dareng jenenge Yohanes. Niku ibuke sinten? Nabi Musa. Wong ditarani Asia wong padha ora KTP ini sebab kono. Pokoke jeneng-jeneng wis khilafe kathah. Dulure sinten?
Dulure sinten? Musa. Iku oleh ngomong ora kok muni ngene, saya tahu ibunya sehingga pasti susunya diterima. Oleh muni bulet. Saya tahu keluarga yang susunya cocok dengan kepentingan dia. Bareng orang itu didatangkan ternyata cocok tenan. Mulai curiga keluarga Fir'aun. Jangan-jangan ini ibunya, ini saudaranya. Kok kamu tadi muni cocok dengan dia? Maksudnya cocok dengan yang diinginkan Fir'aun. Padahal dia pertama muni dia maksudnya Musa. Tak wae. Jadi ilmu ngakali ono silsilah. Paham ya ilmu ngakali ono napa? Ya semua ono pengen wong alim ya kudu ngakali, tapi sing ngakali sing apik. Misale kok wong alim terus kulon ketok seneng terus. Kok nek ra ketok seneng sampean mungkin terasa. Kurang apane Gus kok ketok ngaji kok ngeluh, malah repot to. Akhirnya ketok ono seneng. Jebule paringi pangeran seneng tenan. Mana kira usah ada ngaji, gue nangis ngene-ngene. Malah umatmu kepikiran, gue mikir apa kok nangis. Iya nak mikir dosa nih. Lah nak misalnya mikir dosa, guru jadi dosane akeh malah repot. Wis biasa, wis aneh-aneh wae. Paham gitu terus ilmu niku kata, ya ilmu niku napa? Lah pangeran nak ambek wong saleh iku nak ngakali dibela. Wong pangeran. Yo lah wong pangeran. Nabi Ayub niku wong saleh. Wong saleh dicoba pangeran nate sugih, jaya jatuh terus gudiken. Jarene terus dibuak ning pojok napa? Kampung. Sampai wong ku mampu jarene tapi nah niku ora wajib percaya nganti gudiken. Ahli sunnah itu menolak cerita sampai berlebihan. Sing jelas loro lah. Loro dikucilkan. Itu sing mujma' alaih, tapi kalau sampai gudiken terus jare apa uget-ugete di resiki kok dibalekno meneh mergo kuwatir apa? Nentang kodok. Tapi cerita-cerita di kitab sampai seperti itu. Bojone Nabi Ayub ayu-ayune wong. Pak baleni malih. Mergo kabeh nabi iku bojone ayu. Ya mesti rambuté apik. Dadi dhisik bakas bojone Nabi Ayu nganti ya rambuté apik. Ora ana bojone Nabi rambuté keriting ruwul mboten. Wah apik rambut. Lah niku ketika bojone diasingkan, Nabi Ayub napa? Randok ini kaidah lho ya. Kabeh nabi bojone kok. Ayo, utawa tahu tuh boyayu. Ya ora ono tahu barang gak ono. Rambute sae. Tiap hari iku dekne nutu kerja nggo mbiayai Nabi Ayub. Paham ya? Suatu saat khilah kerja iku wis ora iso. Delala anake raja iku seneng rambut pasangan. Dituku larang ana rambut pasangan, terutama sing apik. Satu-satunya jalan bojone Nabi Ayub adol rambut mahkotane ini. Mulane aku tak bakas yo ayu yo rambuté apik. Regane larang. Tapi resikone Nabi Ayub budiken lah, di bojo gundul yo ora seneng. Paham lah ya repot. Mulane ki dadi wong alim ben roh crita iki, paham ya? Mulane wong aja kotok nemen-nemen. Didol. Bareng didol untuk duit akeh Nabi Ayub ya menungso ya curiga kowe iso duwe duit akeh iku piye wong kowe ra merga cerita iku mahkotane rambut didol putrine raja sing seneng rambut palsu mergo rambuté elek pangeran ya wis desain ngono putrine raja ben rambuté elek ben tuku muga didesain putrine raja rambuté apik kan ya ora tuku utawa bojone Nabi kok kriting ruwul ya ora payu lah ya mlane ora ono cerita bojone Nabi kok kriting ruwul paham kan dadi iki kudu roh tapi kowe ora usah maksa di bojo ayo wong kira Nabi kan ngono dadi ya wis ora tampa takdirmu ae ambek nyesal mesti tampa ambek nyesal dit Nabi Ayub duka ngamuk demi Tuhan nak aku mari kita bedheti ping 100 wong kok ora nurut aku melarat siap wong nabi tapi dari bojone aku yo dolim ro bojoku gak mangan kok ora duwe ikhtiare nabi yo aslirai bojone nabi tentu yang halal rupa-rupane adol rambut ning gone cah wedok sing haram kan misalnya adol diri atau iki adol rambut ning cah wedok rambutnya ya kena didol mergo ora kriting paham kan ya iki Pak Bolan kala iki rambutnya ya kena didol mergo ora kriting paham wes wala-wali zaman sabare Nabi Ayub diapresiasi pangeran diparingi mari dekne kadung sumpah kudu tetep bedheti bojone ping 1 Allah gak terima piye-piye sumpahe Nabi Ayub ya salah meskipun cemburu dia kan terbawa cemburu
Wong kok di bojo gundul misalkan kan ya ora enak. Nak bojomu sira gundul elek iku ora masalah. Akhirnya pangeran nyatane ngongkon ngakali. Allah bener bojone Nabi Ayub direwangi ngono demi sinten? Ayub. Nah dibedheti ping 100 kan enggak fair, orang baik, punya niat baik kemudian harus mendapat hukuman. Itu enggak fair. Ayub sebagai nabi nyulayani janji juga enggak fair. Jare pangeran Nabi Ayub diwarai. Ngene lho yo gampang. Kowe gawe bedhetan 100 taleni. Terus sabetno pisan anggap ping 100 piye gitu jal. Pangeran yo marahi. Nabi Ayub oke ditakoni. Mulane waqut biadika dikhsan fadrib bihi wala tahnas inna wajadnahu sabira ni'mal 'abd innahu waqut biadika dikhsan. Wis ngene ae. Kowe gawe kowe mau niatem bedheti mbek apa? Misale mbek sapu utawa mbek apa jenenge sodo. Ping pira ping 100 ya wis gawe sodo 100 ditaleni dibedhetno pisan mino kok anggape bedhet ping 100. Ngene kadang wong toreko ora ndak niru iku. Muni wiridan 10.000 tas besar bar. Atekno. Nang ngono ya akeh tunggal. Aku dhisik ora percaya. Kok ono wong wiridan sewengi 10.000 bar tak delok. Ya, tapi aku wong alim yo duwe sanate yo ro. Wah yo. Ngono iku yo ana ilmune. Pak ngono iku yo ana. Nah, sampe nek cetak kok, lagu jenengan ngakali kula ta ora ya ora ora, pokoke ngono. Lha iku nunjukno ngakali kadang ya dibenero pengiran. Iku ngakaline Nabi Ayub warane. Warane pengiran. Akhirnya Nabi Ayub ya ora melanggar sumpah. Bojone sing mestine ora salah, ya ora perlu untuk bedhetan ping 100. Padha penae. Rambut tukulna ya ayune nang dasare wis. Tapi nek rambut kriting tukul kan kriting meneh. Lah mulane balena ora ana critane nabi kok bojone elek. Lah wong saleh iku ya bojone rata-rata ayu. Qabil nganti mateni Habil mergo iri, Habil wis saleh bojone ayu. Iku nunjukno kunane kuno iku agar kiai wong saleh rata-rata ya bojone. Tapi iku mok hukum, enak takdir. Paham gitu. Beda takdir iku. Lah wong nak nampa takdir mlebu swarga. Paham ngene, nak nampa takdir mlebu swarga. Wis tampa wae. Ben mlebu napa? Swarga. Aja kok terus ya duwe bojo ayu Gus, tapi ya duwe bojo elek ora iso. Gak kuat. Dadi tak warai ya. Dadi kena apa kadang Nabi dunya mangan dunyane wong kafir iku khilah. Ngene iku napa? Khilah. Bentuk penyitaan. Iku khilah dari menyita potensi itu dipakai kekuatan kekafiran atau kefasikan. Paham ya? Jadi misalnya ono fasik ape nembak wong. Kowe ngerti nggawa senjata. Rugen wajib nyolong senjata iki. Ora kok mungkin wajib. Mergo nek ra dicolong dienggo kedoli. Nah, tentu supaya Rugen gak kriminal gampang tuh dilapor polisi. Pak, saya tahu betul orang itu punya niat membunuh kiai itu. Padahal kiai itu orang baik. Tolong ini tak sita. Wajib. Karena dengan dibiarkan berarti membiarkan potensi itu terjadi. Paham ya? Tapi kayak bari kira usah terus nyolongi. Ini yang potensi fasek, tak colongi. Ono Cina di mobil tak colong. Nak tanggo aku gue pengajian, nak ikut dua. Ya kasus, kasus. Orang kondisi itu Nabi mesti bener, wong kafir mesti salah. Lah saiki wong kafir di dunia mergo mergawe, kiai ini nyita mergo kesuwen melarat, bosen terus nyita. Motive kok ora kok nyita, bosen melarat. Yo repot nak ngono yo repot. Mau zaman akhir ora kena dikiasno zaman Nabi, Nabi mesti bener, musuhe mesti salah. Jadi pangeran yo kondang tenan. Jadi kadang Nabi sira ngakali yo diwari ngakali, mau kaya Nabi sinten? Ayo. Wa khud biadika dikhsan fadrib bihi wala tahnas. Wis ngene yo kowe tetep nuthuk bojomu ping 100, tapi ora usah bedheti ping 100. Cukup lidi 100 bundeli terus bedhetno pi. Anggap ae ping 100. Mane maca tasbih ping 10.000 wis for. Pasirku. Baru metu aku. Mau wis jare wiridan empun cepet. Jebule carane ngene iku. Sarah nang wis. Aja melo-melo. Panjen sampai saat ini jadi perdebatan ulama. Nggih, tapi sekira sampe melo-melo iku urusan ulama.
Ya, urusane napa? Ulama. Jadi akhirnya Sayyidah sinten Maryam sing dulure sinten Musa. Ya gawe kata-kata bias, tak tunjukkan keluarga yang susunya itu baik. Orang kok muni tak tunjukkan ibunya, karena kalau menunjukkan ibunya nanti akan menjadi masalah. Tapi kalau usah ngono kan, ngono roda ayu terus kok rono kan, niki Gus mucal niki bina, apal dicari bina. Wong ora saleh tetep keliru, mergo glagate wis sahwat to. Tapi asane jek iso ngelak. Iki ora apal tapi napa? Bina. Bina opo? Soale wong ora saleh iku mencurigakan. Dadi paham, dadi kathah cerita napa fatonae kecerdasane para nabi. Kados wae nabi ngolehno sinten Nu'aim bin Mas'ud nglakoni rekayasa sing dadekno wong kafir kocar kacir. Kula terus nggih. Wa akhadatha li annaha malu harabiyin. Fa atat bihi Fir'aun. Di annaha malu harabiyin. Fakat mongko nggawa sapa sinten iku Musa bihi kelan Musa Fir'aun ing Fir'aun. Faturabba mongko den rumat. Fatarabba indah. Utawa faturabba mongko den rumat sapa Musa, apa ibuke Musa lan Musa indahu ana ing sisine Fir'aun. Jadi barang wis gedhe fatat mongko nggawa sapa umum Musa pamen keliru wae umum Musa bihi kelan Musa Fir'aun ing Fir'aun. Barang wis gede iso napa? Mau kan disusui sampai napa? Disapeh. Barang disapeh sesuai perjanjian dikembalikan. Lah gara-gara dibalekno kesane ibuke iku bener-bener gak ibuke, nek ibuke kan gak tega dikembalikan. Nah ibuke Musa ya bawa ora anake niki lho anake jenengan tak balekno. Ya tambah yakin nek Firaun ada hubungan darah lagi-lagi yo ngakali. Tapi Nabi paling pinter ngakali Nabi Sulaiman wis juara. Oh juara ngakali itu. Tapi wong Nabi bener, itu kan masyhur itu. Ada dua wanita kembar, dua anak yang masih kecil, sehingga anaknya itu ya kembar. Karena tak cilik raine kan gak jelas. Misalnya cilik Rogen Mbak Mustafa kan podo imute. Misalnya itu, saiki wis ra iso kebayang wis. Wis gak blas, wis gak imut blas. Amit-amit kan. Lah itu cilike kan podo imute, misalnya Rogen Mbak Mustafa. Ketika yang satu dimakan apa? Dikbun serigala atau macan. Sing kabiro niku sakjane iku selamat anaknya. Walhasil sing sitok mengklaim yang dimakan tuh anak kamu, anak saya selamat. Wes melapor ke Nabi Dawud. Dawud itu bapaknya sinten? Sulaiman. Nabi Dawud wong lugu ketika ada penjelasan yang meyakinkan ini anak saya yang dimakan anaknya ini. Berarti ini anak saya. Sampai Nabi Dawud, ya sudah enggak apa-apa, selesai. Bareng metu dari kerajaan. Pas itu Nabi Sulaiman umurnya 13 tahun. Jari Nabi Sulaiman, gimana keputusannya dikakno niki? Jari Nabi Sulaiman, kalau saya hakimnya keputusannya tidak seperti itu. Terus Nabi Dawud dengar komentar Sulaiman. Nabi Dawud sudah mendapat ilham bahwa anaknya lebih pintar timbang dia. Ya sudah, kamu jadi hakimnya. Akhirnya supaya adil, anak ini mau saya potong jadi dua. Ya pedang betul. Pas sampai dipotong jadi dua, yang satu jerit-jerit, jangan. Itu anaknya dia. Tapi jangan potong. Akhirnya sing nangis jerit-jerit diputuskan ya berarti ke ibuke. Mosok ana bocah apa dipotong wong tenang ae mbok elek iku. Nah, dia manfaatkan psikologi seorang ibu sejati. Lah sing sitok tenang kan. Berarti sing tenange kan muni potong karep mengko ora anakku wae kan. Artinya Nabi Sulaiman ngakali ta ora? Ngakali karena dia sebagai nabi tidak mungkin motong betulan anak. Kata cerita ini lah, Bu Hanifah ngakali setan itu yo penting. Kalau anak dewi pas ngaji akad sore cerita, kalau mau kitab, ini tentang kitab tenang. Ono wong kelangan emas, jadi wong itu kedonyan medit, emas itu dipendem, bisa rano berangkas, rano. Bareng ono lali neng di. Takok Abu Hanifah, ya Abu Hanifah, kalau nu mendem emas tapi lali. Jadi Abu Hanifah ini tidak masalah fikih, saya tidak bisa. Maksudnya tidak masalah halal haram, tapi saya punya saran. Nggak begini kita tahajud, tenang, tahajud. Minta rokaat ya, 10 beberapa rokaat tahajud. Lagi orang rokaat, masih tidak kok nanti.
Isuke kode Sulaiman, piye mpun eling. Ya aku wis ngerti. Kalau Anda tahajud pasti setan kepengin godho kuwi nek eling pangeran. Dielingno donyamu. Lah dekne terjebak akhirnya ngilingno donyamu. Akhirnya donyane kecek. Dadi setane kakalan mergo dekne nggodho wong salat ben ra eling pangeran eling emas. Bareng eling emas iku kasil kajate eling panggonane. Lah jare Sulaiman, saya sudah menduga pasti setan menggoda Anda dengan mengingatkan emas iku ning. Nah, mediane apa? Kowe bebas salat ya, wah salat sampe setan digodho. Mulane jare wong pinter-pinter ulama Abu Hanifah, setannya kena diakali. Berarti sing terakali sapa? Nanti kena duit melali kan budak kok di sholat tahajud. Engko ora terus eling. Nak jebule njer wis entek. Dadi ora ilang pancen wis. Dadi Abu Hanifah wong kok pinter ngono, setan wae kena. Mergo ngerti teorine kan gitu, nek ana wong salat mesti setan iku nggodho ben ra eling pengiran dielingno donya. Ya lagi-lagi ngakali itu boleh. Ya khilah jenenge napa? Khilah. Ya kata lah cerita itu. Cerita kedua itu Nabi Sulaiman nate ada satu peristiwa di kampung beliau. Ono bocah radi cara saniki radi terbelakang diperkosa 4 tokoh. Tokoh ora kudu kiai, ora kudu pejabat, pokoknya tokoh. Terus lapor ke Nabi Dawud. Jadi Nabi Dawud itu lugon. Mulai mending ini. 4 tokoh yang tersangka itu mending ini. Paling di apa jenenge dikangkangi asune. Jadi 4 tokoh sepakat kok nak ditakoki. Kan bocah iku kan ya biasalah antar perempuan kan terindikasi nek cah iku wis ora perawan, wis ilang perawane. Itu kalau antar perempuan kan tahu. Kena apa cah iki kok ilang perawane padahal urung rabi dadi gosip. Yang tersangka itu 4 orang. 4 orang ini bersepakat nanti kalau ditanya Nabi Dawud bilang cah iku sing metengi iku asu. Napa? Asu ya asu kalbun tenan. Karena orang 4 ini meyakinkan Nabi Dawud percaya terus keluar. Nabi Sulaiman tahu. Wah itu kalau saya hakimnya pasti tidak seperti itu. Akhirnya Nabi Sulaiman gawe sidang terus dipanggil satu-satu. Sing metengi cawe wedok iku sapa? Asu Man Sulaiman. Njak cilik Nabi Sulaiman. Rupane piye? Abang kok wes saiki di singkirno di karantina sing bar di karantina. Dicelok neh. Semua tengi sapa asu, rupane apa? Ireng, slebok. Sampai 4 itu beda-beda. Ya orang sing muni ungu mesti dhewe. Ora mungkin ora asu kok ungu. Tapi dari 4 itu akhirnya Nabi Sulaiman, wah berarti bohong tenan. Akhirnya bareng papat didadekno sitok. Kamu tadi bilang apa? Abang, kowe mau bilang apa? Ireng. Kowe mau bilang apa putih? Wah, mesti Anda ini bohong. Ngasune kok beda? Beda-beda. Oh, dirajam akhirnya. Lagi-lagi barokah ngakak. Jadi integrasi sitok-sitok itu penemune Nabi Sulaiman. Polisi kudu bayar royalti ning Nabi Sulaiman. Iku hak intelektuale ning Nabi sinten? Lamlane ning Quran ono fahamna Sulaiman wa kullan atainahu mawail. Nak masalah pinter itu pinter Sulaiman. Mulane wa warisa Sulaiman Dawud wa qala ya ibn nasu allimna mantiqat thair wa utina min kulli. Tapi saat terus saya terus fahamna Sulaiman. Tapi kalau masalah kecanggihan hukum lebih gampang pinter Sulaiman. Kita buat senengane wiridan, tapi rapati pinter. Sulaiman pinter tapi rapati. Akhirnya terus ditiru nganti saiki. Lah kowe yo ora pinter ra wiridan. Lah iku salah-salah wong yo ora pinter. Ora wiridan. Iku ora ono sanate. Kadang-kadang wong udah kurang ajar. Gus Pak ora tau wiridan. Aku ora wiridan jek ono pinter. Lah aku ya malah ora wiridan. Ora pinter. Barang wiridan pisan sret terus barang. Nah, iki semula. Iku ilmune apa? Wa khud biyadika dikhfan fadrib bihi wala tahnas. Fa'atas bihi fir'auna. Fa'atat mongko nekakno sapa ummu Musa bi ing Musa fir'auna ing fir'aun. Faturab inta. Mongko den rumat sapa ummu Musa lan Musa inta ana ing sandinge fir'aun. Nah, sampean kepen rujuk ning Musa tok ya. Fatarab mongko karumat sapa Musa inta ana ing sandinge napa fir'aun. Wis pokoke sami mawon.
Kama qala ta'ala kaya oleh dawuh sapa ta'ala hikayatan hale nyeritakno anhu sange Musa fi surati syu'ara ing dalam surat syu'ara dawuh Allah nyeritakno omongane Firaun hikayatan krana nyeritakno anhu sange kauli Firaun nggih fi surati syu'ara Firaun ngomentari Musa sebuti alam nurabbika fina walida walabitta fina min umrika sinin. Ketika Nabi Musa dakwahi Firaun melehno ngeten. Alam nurabbika ana ta orang rumat ingsun ka ing sira fina ing dalam lingkungan kita walidan ing dalam wektu cilik. Sa Musa kok ngandani aku piye wong cilik tak rumat. Walabis talan manggon sira fina ing dalam kita min umrika sange pira-pira umur sira kowe manggon ning omahku ning istanaku sini nak ing pirang-pirang tahun. Iku pangeran koyo ngono. Musa iku mestine sok ben musuhe Firaun. Firaun jarene pinter, cerdas, kebodhon, ngrumat calon musuh. Iwak mempermalukan Firaun to. Dekne iku gawe kebijakan nyembelih Bani Israil ben radhi Musa, malah hakikate ngrumat Musa. Iku geblek ta geblek. Jadi pangeran nak mempermalukan Firaun iku Firaun goblok-gobloke wong, ngrumat wong sing sok ben dadi musuh. Paham ya, dadi yo ngeri tenan. Mulane bojo iku kudu dadekno swarga, paham nggih? Nak kira dadekno swarga berarti ki ngurmat wong sing dadekno kowe mlebu neraka. Mulane kowe nambah bojo sing apik ben dadekno kowe swarga. Nak nanti dadekno neraka berarti ki ngurmat wong sing dadekno kowe mlebu. Lah kowe dadi wong saleh ben bojo nglayani wong sing dadekno mlebu swarga. Nak ora berarti bojo nglayani wong sing dadekno mlebu neraka. Mulane pasangan suami istri kudu padha-padha pasangan apa swarga. Iso ganteng bareng mbek ayu utawa ganteng mbek elek pokoke selang-seling. Sementing pasangan apa? Itu kan masyhur. Nabi nate ngrawek nekano cah lanang elek mbek entuk cawe do ayu. Tapi Nabi ngendikane cah iki pasangan swarga. Pas mangan takok. Mas kowe kok roh? Kowe roh kenapa Nabi darani kita pasangan swarga? Gak roh, Dik. Mergo Mas kena roh aku lem syukur ra karuan. Iku dadekno kowe ahli swarga. Aku nak ora sampean ngempet sabar. Ngempet sabar ya dadekno swarga. Dadi oleh kombinasi syukur mek napa? Sabar. Tapi nak padha sabare ora roh. Misale sing lanang elek sing wedok elek. Terus padha sabare. Iku kuwate mbok ora roh, ora ono hadis ini. Dadi pasangan surgawi iku iso ganteng mbek ayu utawa ganteng ambek elek utawa elek ambek wis pokoke ngono lah sesuai. Wis praktekno dhewe lah sebab ngono pokoke. Walamma balagolan semangsane tumeka sapa Nabi Musa asyuddahu ing umur kuwate Nabi Musa. Wa wa te umur asyud iku salah sunatan. Iku umur 30 tahun aw salah total. Jadi umur sing dianggap kuat, fisike kuat, uteke kuat, prima iku 30 tahun utawa 33 tahun. Kuat lho nggih. Tapi kalau kearifan mungkin dimulai 40 tahun. Tapi kalau kuat kelimake puncak pas kuat-kuate iku cara 30 tahun utawi 30 tahun. Wastawalan wis stabil sapa Nabi Musa. Istiwa mana stabil. Bala kok tegese tumeka Nabi Musa arba'ina ing 40 apane sanatan apane taune. Ketika Musa sudah kuat dan sudah stabil pikirannya, perilakunya yaitu sudah umur 40 tahun, atainahu hukma wa ilma. Ataina moko paring ingsun ing Musa tak paringi hukman ing pinter gawe keputusan hukum. Hikmatan tegese hikmah wa ilman lan ilmu. Maknane ilman iku fikhan tegese kepinteran fidini dalam agama. Jadi ciri utama Nabi ya alim fikih. Mulane ciri utama ulama ya alim fikih aja kok iso wiridan tok tapi ora hukum halal haram. Jadi ciri utama warasatul anbiya kudu wa ilman fikhan fit fiddin. Dia juga cakap dalam hukum nopo fikih. Qabla ayyab asa atau qabla ayyub asa sedurunge ento den utus sapa Musa dinutus nabian Khalid dadi nabi. Dadi Nabi Musa niku diparingi alim sedurunge dadi nabi ya wis alim wis pinter. Wa kadzalika lan koyok mengkene kamajesina. Koyok oleh males ingsun ing ikilah Nabi Musa. Nat si males ingsun al-muhsini nak ing pira-pira wong sing nglakoni apik di anfusi maring awak dhewe ne al-muhsinin. Jadi kue nak nglakoni salat berarti ngapiki awakmu dhewe mergo dengan salat berarti kue ndadekno awakmu layak mlebu napa swarga. Kue sayang bojo yo ngapiki awakmu dhewe. Baru kaya mbok sayang kono akhire sayang. Jadi sebetulnya kabeh amal apik iku mesti balik ning awake napa piyambak. Man amila sholihan fali nafsi napa wa man asaa napa fali alam ge wa ta'ala.
Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatihi.